Bremara remang swamya ngambrengeng. Kati karunan ing kaswase. Hang kaning marga memalat kung risang gondo wastrat mojo. Leng-leng lalu mengulati Wato kaya mengkono Us prapteng tepining samudra minangkabu lampahing sang Bimasena Dupi us prapteng gisik Sigra pinapak marang gedening alun kang gulung gumulung Nalika semono sang werku doro hanyawang marang jembaring samudra kang langutan pepagut Tumekane ngombak kang nempuh wetise ngaraden Bratasena Bisa tata jalma kaya hamangsana marang lampahing sang Bayu Siwi Satemah tuwuh tandha pitakon lebeting batos Sida njegur segara apa yen ora Lamun sida njegur bakal pisah kulawarga ing selawase labet amung pati pacangane Nanging lamun mangsul tetela bakal bangras maning selawase urip Giya kapitang kanthi batos dening sang Bima Bali Bacut Bali Bacut Wis kenceng tekati sang Bimasena Sigra hambyur samudra sang Bratasena Wis momoring telenging toya ning sang Bayu Siwi. Dadak sakala. Ing mangke wonten naga kang jmedhul saking tengahing alun. Nami naga Nemburnawa ya sang naga Nabatnawa. Sakilur kembang gedene menga tutuke geni kang sinemburake dasar ngakak swarane. Katingal lagi nesu. Labet urmaos ginanggu kamardikane hawit saking jumegure sang Bima kang sasat gebur toyaning samudra sigra sang Nabatnawa nyaut marang sang Werkudara
tutut no gaus ngakep wentis awak nganti petit wos mulut anggane sang Bima Sena satemah ngalumpruk anggane sang Sena kraos yang pinuleting naga data nyipta gesang amung pati kang sumanding milah ing batos amung pasrah marang purbane kang kawasa namung wonten sisaning kekiatan sekedhik sigra kumlaweas kangasta nyepeng tutuk ing naga ing pengajap arsa kaelih saking pupu tinedahaken marganing pati arsa kapapanaken ing pilingan kang kering ingkang dereng keborean lisah tala nanging tanku capo awet saking landheping kuku Pancanaka kawimbuh rasa pambenggangi sang Bima dadak sakala kuku tumancep ing tutuk naga datan kajarak suwek padha sakala suweke kanang tutuk sakala pejah kang nembur nawa sareng lan kereming Raden Werkudara aku kurasa menawa aku iki ana dasaring samudra luweh-luweh iki ana bocah bajang kang adek ana kono bocah bajang kowe kuwi sapa teko ku ijen tanpa ruang mapan ana kono kuluk Werkudara. Wah, gembelo temen bocah iki. Karo wong gerang kok nyebut kuluk. Tur-tur wis ngerti sing dadi jenengku. Sumuru Pongger, ulun iki Bathara Dewa Ruci. Kowe teko wis ngerti marang aku lan wanuh wani nyebut kuluk apa kira-kira tuwa kowe tinimbang aku. Pancen mengkono kahanan ningger Bratasena mula paryogane kita nyembah lan basa marang jeneng ulun kuluk aja gumampang we perintah kok nyembah lan basa aku gelem nyembah lan basa waton kowe ngerti sabab apa nganti aku tekan ana dasaring samudra iki mulane kita temeka kene labet anggon kita ngupaya pundutaning Guru Mudruna
supaya ngupaya banyu suci, perwita suci minangka pitukon nggonmu nggayuh kawruh sangkan paraning dumadi. Uruhanono nggir ngulatana ing ngendi wae sira tangih bisa nemokake awit ingkang sinung banyu perwita suci ku amung panjenengan ulun dhewe kulup. Niat langit ning kalang nyuwun aglar banda muncar tinon lir kekonang ong surem sorote tanpa deng kasor lan pacaring purnaming gekono kulun kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sahandap sampeyan paduka pukulun. Ya kulup ulun tampa kanthi lega tyasulun nggir Bratasena. Bratasena lekas kita iki mau kena kanggo piwulang sagung tumitah ingkang kababare aja sok lelungan lamun durung ngerti kang tinuju. Aja sok memangan menawa durung ngerti rasane sing dipangan. Aja sok menganggo lamun durung ngerti werdine kang dinggo. Aja sok manembah menawa durung ngerti sejatine kang sinembah. Kaluhuran sabdanipun paduka pukulun. Ing samangke kula saestu badhe nyuwun toya perwita suci pukulun. Ya nggir, ulun tumuli bakal maringake banyu perwita suci. Nanging saranane kita kudu bisa mlebu ing guwa garbaning sun kene ya nggir. Sebab ya ing guwa garba iku papan panggonane kulup. Pukulun. Kecocak nguntalo kecebol nggayuh ngawiyat. Tangeh kelampanipun. Awit paduka menika namung sak jentrik. Mongko kula menika geng birawa menapa cekap Bratasena nun kula jagat kang gumelar sak isine iki karo kita Werkudara gedhe endi ageng tuwin wiyar jagat ingkang gumelar menika pukulun sumurupa kulup jagat gedhe sak isine iki kabeh wis kawengku marang jeneng ulun lah yen mung kita iku sepira gedhemu Bratasena. Ulun iki katone cilik nanging sejatine gedhe kok nggir. Lajeng kula kadhawan medal margi pundi pukulun. Menepno rasamu morenggal sira metuwa talingan ulun ingkang kanan iki nggir Bratasena. Tansah marep pamoring suksma. Sinukmaya winahya ing asepi. Sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut pindha pesating supena sumusuping rasa jati. Mangkono wis tanggap Sang Bimasena dateng dawuh Sang Ruci Bathara. Sigara Sang Sena
hangempaken permana jati nenggih netraning manah. Wes nyebangkit mangreh dadak sakala. Sang Sena wis nyumerpi wonten margi kang hanjok ing angganing Sang Hyang Nawaruci. Dia manjing gua garbaning Sang Ruci Bathara Raden Werkudara. Ya terisang kapirang urnang kul kinempit kempit duh sang retnaning bawono kulup ora kudoro sawise jeneng kita manjing apa kang kita dulu pukulun. Ing samangke kula sampun anon dununging ing kiblat lir kidul wetan kilen. Saha kula nyumurepi wonten urup setunggal nanging arupi werni wolu. Inggih menika kados Obra Markata, kados Putran Denta, kados Tawon Gung Gumolong, kados Cahya Maya, kados Retna Moncar, kados Ndaru Mayadi, kados Rembulan, kados Kartika Abyor. Duh Pukulun, dupi kula wuninga menika sanget kaseng semanah kula Pukulun. Sumurupa kulup, rupa wolu iku sejatine nuntun marang sipat kang linuwih. Lan rupa wolung werna iku pinireng dadi loro ingkang papat karepe marang sepisan dat tegese cipta. Kaping pindho sipat tegese wujud dadine lair lan batin. Kaping telu asma tegese sejatine menungso. Kaping papat apengal tegese sejatining pramana dadine Gusti lan kawula. Wondene kang papat manjing marang hawa nafsu kang rupane abang ireng kuning putih. Kang abang demen panas baran serai drengki lan liyo-liyane. Kang ireng demen memangan ngongsongso doyan turu. Ngugung hawa karem nesu ngujo swara-swara. Kang kuning demen ngububi laku cidra yen kepepet wani nempuh penggawe ala. Kang putih iku demen teteki murih suci muhung narima murih sampurna. Moh rekoso lumuh pakumpulan jalaran wedi pegawean. Trima bodho waton ngaso anane mau ngengeleng meneng lamun kodeng. Mulane dimungsuh marang kang abang ireng lan kuning iku mau. Kulup Sena, wong urip iku luweh ewuh lamun ngelingi marang pratilane ngati kang papat mau. Sabab ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuan. Mula prayogane lamun demen wening ya kudu bisa misahke hawa. Duh Pukulun, saklangkung bingung manah kula dupi kula inget piwucal ingkang mekaten. Ingkang menika kula nyuwun mugi paduka Pukulun kepareng hanglajengaken paring pitedah dununging kawruh sangkan paraning agesang. Menika menapa kedadosanipun saha nyuwun pitedah ajining ilmu dalah suruping penemu. Mula kulup kang waspada nggonira mandeng surasaning ilmu gaib. Wondene menawa sira pitakon kedadeyane menungsa iku ya kuwi saka Trimurti lan Hawa. Trimurti ya iku kang sepisan cahyaning surya. Kapindho cahyaning rembulan, kaping telu cahyaning lintang. Wondene Hawa iku saka siji sarining bumi, loro sarining geni, telu sarining banyu, papat sarining angin.
Trimurti lan Hawa iku kumpul dadi sawiji nulya bareng lan tumetes ing Tirta Nirmaya banjur kasamatan wirayat ing dat nganti dadi tunggal jatining kahanan nira iku. Mulane jagat gedhe kang gumelar iku cacahe ora beda, isine ya padha karo jagat cilik kang ana sajroning guwa garbanira iku. Kawula nunggih pukulun sampun ngradi sorowong-sorowong raos sing manah kula. Kulup Sena, menawa sira nyuwun katerangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Ning kosok baline kudu tansah ngelingi pepacoh sarta ora kena nerak marang angger-angger apa dene kudu netepi. Siji idep kaping pindho madhep, kaping telune tetep, kaping papat mantep. Idep tegese kudu bisa manembah marang Gusti lan ngluhurke asmaning pangeran kang maha kuwasa. Dadi kena ing aran ngawurwi marang uripe. Madhep tegese kudu bisa nyegah hawa nafsu karben bisa wening. Tetep tegese aja kelu marang penggawe dudu, dimene darbe budi rahayu, mergo yen nganti milik ora urung bakal mbilaeni. Mantep tegese kudu nglakoni ing sedya. Awit ing sedya kang mengku panarima iku obah musik manungsa amung sadrema kawula amung sumindhi mring ngersaning yuwang sukma kang tegese mesthekke barang kang durung kasat nitra iku bakal kesiku ing Gusti. Mangkono kulup mungguh panjinging ilmu dene menawa sira takon suruping panemu yaiku sepisan setya legawa kapindho sabar nalimo katelune bar budi genepi kaping papat bawa leksana. Legawa tegese aja sugih sujana kang lila ing donya ikhlas marang pati pamriya supaya rahayu nandura kelakuan becik lan suci kang sarta welasan tepa-tepa mring sepadha lan netepa ning wajib. Sabar narima tegese sabar ya iku den saronta ing tekatira yen lagi kedukanan ing sukma kudu kang rumangsa dene narima ya iku tansah ngentenana sihing yuwang sukma awit ing tekad wis aguh nglakoni bejo cilaka lara kepenak pinter, bodho, wening, kodeng, urip lan mati. Berbudi tegese demen tutur becik, demen madhangake wong kang peteng pikire sarta tetulung marang wong kang ketamanan ribet. Bawa leksana ya kuwi kang gedhe ambeke sarta kang luwih budine, aja nista lan kang bisa cukup pamikiri. Kudu mulat awas uga tansah teliti maranata basa tanduk ing karti sampeka. Dene sirikane yen dusta candala nganiaya mring sepadha. Sekabeh ngulan ulun iki Sena dadi serananing ilmu nyata ing reh kasampurnan ya ing aran Tirta Puruhita Suci lan minangka sarana uduning kawruh panunggal. Wis Bratasena kulup sira tumuli enggal metuwa. Boten bukulun kula sampun kraos wonten ngriki. Ora kulup aja. Isih akeh sesanggemanmu mula enggal metu saka nggo garba ulun. Metu talingan kang kering gar Bratasena. Ngaturaken panuwun pukulun dene paduka sampun medharaken kawruh panunggal. Sabanjure apa kang sira karepake Werkudara? Kepengin sanget kula badhe nderek udu. Mboten ketang namung kulungsu.
Inggih menika kepengin nularaken ngelmu ingkang sampun kula tampi saking paduka pukulun. Mugi saged dados sarana jejegaken ingkang bengkok ngleresaken ingkang lepat. Banjur carane sak sampunipun kula mentas saking samudra, kula badhe madeg Brahmana minangka sarana hanggen kula badhe nularaken ngelmu kula dhateng soko tiyang ingkang estu-estu kepingin ngleresaken margining gesangipun. Ya, ulun banget Nayuk Yani. Malah jeneng kita jumuju marang Harga Kelasa wilayah Ngestina. Tumuli mangasrama ana sumur Jala Tunda lan sun paringi tenger wewisika Begawan Bima Suci. Werkudara, sabab apa wilayah Ngestina kang ulun piji hawit ulun mawas praja Ngestina wektu dina iki kahanane banget nguwatirake, ketitik wong-wonge akeh kang padha singlar saka ing kautaman lan bebener. Nun inggih, ngestuaken dawuh pukulun karebe ninggal nyengkake papan kang sinedya mara kene Werkudara tumumpang marang asta ulun bakal ulun damu karbe ninggal prapto Harga Kelasa ngger Bratasena niki sendika pukulun.
Perdata Pitana. Suwe iku redine sirna arep nenggih, swasana tentrem Dataya iku angesti wandene Pitana iku luhur. Sirna sagung memala mahanani jagat tentrem lampun kita angesti marang luhuring budaya. Tuhu menika sesanti hamurwani pagelaran wayang Purwa murih sedaya kaiden dening Sang Maha Widu Pamayang. Anenggih minangka purwakaning kandha wonten pulo walit ketingal lamat-lamat labet kinupeng dening laut. Among lingganing gunung ingkang menjila sesingep mega pepayung langit tur kaliling pedhut. Anenggih ing pundhita ingkang agung rinumpaka lari ing basa tuhu menika ta gumelaring negari Jong Biraji. Nyata lamun negari Jong Biraji bumi cengkar pasiten gerasak. Indenging praja ingkang kathah amung padhas curi parang miring sila kareng, guwa sirung jurang cerung tur kinepung sila gumlundung. Arang kadhing wonten kedhung isi toya mandeg dasar butek tur mambek, amung kantun endek-endek awarni ijem membleg-membleg. Ewadine bawani bawah ngriku awis toya awis jawah. Mila nadyan buket tur pliket inggih toya kalawau ingkang paripaksa dadya sarana gesanging kawula sak praja Jong Biraji. Sinten ingkang jumeneng Narendra Sang Yaksendra jejuluk Prabu Karungkala? Yaksa Gung Birawa sak prabata siwi gedhene Narendra Pindha Surya. Netra Pindha Surya kembar alis nguler geni grana pindha candhi ing baita. Wajalir pindah parang curi siung modot panyayah pedang linigan. Ngagemak kutok yang nutupi mestoko rikmo gimbal katon denudal. Modal madul tumumpang gigir ngelawer prateng wadidang. Yang segu kaya gluduk petak kaya gelap ngampar yang gumuyu kaya grojokan. Nalika mau Senyak Sendro nedeng lenggahing kursi dentah sesemek lulang simo. Sine borong kono togi arupi diyu kekasih Raden Patih Kalapati. Ing jawi ander para wadya bajingah samya sibo wigatos angetosi timbalan oto teka mangkono wijiling pangendika Sang Prabu Karungkala. Sedeng Narendra Yaksa lalaku kang malwa lengkang gembira marang Hangi sesium matu Prabowo Guru Mawali an
besos len para kempo. Cornaning lawan wira trirotro Bojleng iblis lanat setan podo jek-jekan mengko tepatih kalapati kawula nuwun wonten timbalan ngadhawuh sinuwun aing bali abdi paduka kula pun kalapati kawula nonton mulane kowe adoh tak awit cedhak ingsun ora ketaki daya-daya ingsun mundhut katerangan paran pawartane Sira sunutus sawan calon guruku Bapa Resi Duruna ing pertapan Soka Lima. Kang wigati ngaturake nawala saka jenenge ingsun katur calon guruku Bapa Duruna te. Nuwun inggih. Kepareng ngunjuk atur sinuwun. Kula sampun saged ngadhep Sang Maharesi Duruna, nawala ugi sampun kula waturaken. Saksampunipun Resi Duruna nampi atur paduka lumantar nawala Sang Resi dawuh supados kula ngrumiyini wangsul mangke gentos tapak Sang Begawan Durna badhe rawuh ngriki idhep-idhep kepengin pirsa swasana negari jeng piraji sinuwun. Ya banget ing panarimaku marang Sira Patih Kalapati dene sira wis lebda ing karya sowan Sang Maharesi Durna. Inggih dawuh sami-sami sinuwun. Ambok bilih dipun keparengaken menapa to Sinuwun menggah surau sing walgita ingkang katur Begawan Durna. Wuruhanana te. Surasaning nawala ingsun kepengin meguru marang Sang Resi Durna. Awit dheweke wis kaluka sinung kawruh kasampurnan te. Gandheng aku iki saya tuwa, mongko aku ngrumangsani yen uripku teka sprene iki ibarate kaya dene bumbung wong wang, kothong ora isi kawruh kasampurnan. Ya kanthi ingsun meguru Sang Resi Durna sak ora-orane bisa nuntun lakuku marang dalan sing bener. Dadi lumantar Begawan Durna ingsun dandani uripku. Besok sewanci-wanci tinimbalan karo Gusti kang nyipta jagat, aku wis duwe sangu, ora keblasuk lakuning sukmaku teh. Oh, inggih sinuwun. Kula nderek mangayubagya kepareng paduka menika kula wau. Menika gegayuhan ingkang sanget luhur sabab menapa nadyan paduka tasih sugeng ewa semanten sampun kemareng menggalihaken benjang sedha paduka ingkang sinuwun. Menika tegesipun sinuwun sampun sumadya payung saderengipun jawah lho. Ya, tok sebut mengkono ya kena. Urip kuwi menyang endi parane teh? Kabeh kuwi rak mung ngantri ngenteni timbalane Gusti kang nyipta jagat. Kalurah dawuh paduka sinuwun. Lagi cowawan sabdo Horkang sumewo Kata samyona Harko Ong Wonten tirata mata Pedot king wantilan Sawenehan arko ing wato kaya mangkono dereng antos paripurna pangandikane wong agung ing negari Jong Biraji Prabu Karung Kalimah Patih Kalapati dadak sakala gedring jawi awit wonten praptane ora pandhita ing Sukalima Resi Durna iwah Patih Harya Senguni lumebet ing madyaning negari Jong Biraji minggah Ing sitinggil cingak ingkang samya sumewa. Hmm.
manguning tias mung winangun hening manung sunging nala mung ngosik kewala Rengganing pura telwa seri Setyo manik semawur sorot sumirat kaleme mawa limut kalamatan jroning alam Bapak Guru kula kinten boten perlu jengandika ingkang tumandang kersanipun Patih Kalapati sak Madyabala Bacingah ingkang nyingkiraken Bima Suci dene perkawis negari Ngamarta pejahipun punta diwa sakadang mangke kula kiyambak kemawon tanpa dadak mawi Madyabala namung sak mejahipun punta diwa menika dangu toyo sinaring bopo. Oh iya, ngatur nuwun Sang Prabu. Wah inggi, kula iki ngaturaken penuwun Sang Prabu. Malah keporo, iki wis dadi kewajibanku. Yang nganti aku ora prapto ning arga kilasa teges aku ora nyendikani kedados dadi dawuhing Sinom Prabu Duryudana. Kemoro aku bakal njaluk pamit dhisik laku prapting harga kilasa. Cilik nundung gedene bisa mateni Bima Suci Sang Prabu. Menawi kersa paduka ngatur iki. Jengkar paduka sungkem kula ingkang nderek jengkar paduka Bapak Guru. Dadukeng kayun kayuyung nyaksang nata sinurung yuwang suksma. Karya hasari ing
Patih Kalapati, wonten dawuh sinuwun. Lega rasane atiku dene Bapa Guru Durna. Ora kabotan nampa lan minangkani apa kang dadi panyuwun kuya mung ing kene. Aku duwe petung. Tegese ngalang-alangi kang dadi kekarepanku iki jebul para Pandhawa. Mekaten sinuwun. Iya. Mula kang saka kuwi sira sak wadya bola enggal nderek marang tindak ing Bapa Guru Durna prapteng harga kilasa. Jeneng ingsun bakal nindaki pribadi marang praja Ngamarta ngudi marang patining Pandhawa liyane. Ya mung wanti-wanti welingku. Lamun ta ana alus sing tumindak karep ben Bapa Guru Durna kang tumandang. Nanging lamun ana kasaring tumindak sira aja dadak kesuwen enggal kirapna wadya bola kinen bumi angus harga kilasa. Nyekel Bima Suci yang perlu dipateni. Lho iki, terang terwaca dawuh Paduka sinuwun kepareng kula nyun pamit so madhal saking pasien Paduka Sang Sri Yaksindra. Iya, duga-duga tiga wong ati-ati aja kong sikeri. Temenggung prawira santi. Nun wonten timbang dawuh sinuwun si Raja Keri nderek marang Patih Kalapati lan kirapna wadya kang gamben-gamben. Momorna sawiji wadya jong biraji kelar wadya ing Ngastina. Nokno istang dawuh Parmat Pasilan nyun tampaing pangestu. Iya, duga-duga ngati-ati aja kong sikeri. Lan tak jaluk tansah reksanen kuncaraning praja jeng biraji. Oh.